Suara
Piringnya memang selesai pengen jual berkasih masaknya loh. Sampai kopi. Nah, nek kowe buta karo Pak To. Buta karo Pak To. Oh iya, masih lanang ya. Nek sing joget buta karo Pak To ngendang apa, Mas? Lekto. Ngono ta? Yo ngomong Lekto. Ayo terus ke. Oh, wis kopi. Wis lumuk ya. Selulup, biur. Jalan-jalan kowe
bonus. Bonus. Ya rambutnya api ya. Sesemiran model ngono aja. Sesuk tak gawe. neng kene.
Bar, bar, bar.